aja minder dadi lemu budeke tekan Surabaya. Aja. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Dadi kula terkenale budek mergo jenengan to? Ya ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Nggih. Oh, nganti lapar ya apaan sih? Kae mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah, iya nek wong wedok ya kemayu ngono. Lah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti kok sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar iki, Pak. Tapi pun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa? Ajeng ngampleng. Soale saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng iki saking gemes iki jiwit nyetot. Nyetot. Wis saking gemese. Wis ngono. Ya, kita mundut.